Halo Lur, kali ini Mbak Joyo lagi merawat koleksi barang antiknya Lur. Mau tahu apa aja koleksi barang antiknya Mbak Joyo? Saksikan terus ya Lur, jangan lupa subscribe, bantu channel ini biar berkembang ya Lur. Gaspol lewer-lewer jos. Udah tak dilapi barang Mbak Joyo? Ayo diuri-uri digemateni no. Jangan sampai punah. Muni-muni kabudayan ngono lho, Lur. Mbak Joyo, niku jam tua toh Mbak? Zaman londo. Apa Mbak dadak diputer-puter? Makani jam. Nek jam biyen iki kudu dipakani ngene iki. Orang batu masalahe kanggo tenaga ngene iki. Wis ta, wis ayo ta. Iki sepeda BSA, sepeda militer. Iki pangkate Sersan Mayor 3 ini. Ini simbol Mayor 3. Ini inventaris militer toh Pak? Iya. Nah iki gak boleh pedil iki lho. Sepeda militer BSA. Pecinta sepeda tua. Jember double decker ini, dua pelantangan ini loh. Iki akeh sing disenengi penggemar atau pecinta sepeda tua. Iki setrika kaya ngene iki tahun 54 iki bar merdeka. Iki dian zaman biyen. Bahane saka tembaga tua. Mbah Jaya urung tuwa nino. Isih tuwa diane. Nek diuri-uri dirawat ini kan awet. Iki kursi Demang, saiki Demang Jaya. Dia